Jangan lupa like dan subscribe channel Suherman saja, oke? Okay? Ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali teman-teman di channelnya saya Suherman saja. Pada video kali ini saya mau mengetes ini anak-anak didik saya tentang sesorah. Itu kan pelajaran bahasa Jawa. Sesorah itu dalam bahasa Indonesia pidato. Ini pidatonya tentang judulnya perpisahan kelas. Ya, untuk itu selamat mengikuti. Assalamualaikum, nama saya Naya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala UPT Dinas Pendidikan Kecamatan Ampel Gading. Ingkang kula hormati Ketua Komitmen Sekolah SD Negeri Ampel Gading 1. Ingkang kula hormati Bapak Kepala SD Negeri Ampel Gading 1. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru SD Negeri Ampel Gading 1. Bapak saha Ibu para tamu undangan, ingkang kula hormati Mas-mas lan Mbak-mbak kelas 6 ingkang sampun sami lulus, ingkang kula tresnani. Mangga panjenengan sedaya kula nderekan ngaturaken syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa ingkang tansah paring nugrah dumateng kita saha kita pinaringan sehat wal afiat lan saged pepagihan wonten ingkang ngirik Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati saha mas-mas lan mbak-mbak ingkang kula tresnani. Mindhangaken walikipun adik-adik kelas kula mengucapkan syukur lan derek bigah amargi mas-mas lan mbak-mbak sampun saged lulus sedaya kanthi bijik ingkang sae. Mugi-mugi mas-mas lan mbak-mbak sedaya saged pinatuk sekolahan ingkang sae lan cocok kalian ingkang dipunakan kula kancan namung saged utamakan lan ngaturaken sugeng tindak mungkin-mungkin mas-mas lan mbak-mbak saged sami gayuh cita-cita panjenengan sedaya kanthi sae. Kulingan kula kersaha mas-mas lan mbak-mbak sinau langkung amargi wonten ingkang ing SMP tentu pelajaranipun langkung angel mas-mas lan mbak-mbak ingkang sesu kula tresnani kula kancan nyuwun pangapun ingkang kartun mbok menawi seganipun ingkang sarawuh wonten ingkang sekolahan menika katham pelapanan kula. Bapak Ibu para tamu undangan ingkang kula hormati saha mas-mas lan mbak-mbak ingkang kula tresnani. Mangkate ingkang saged kula aturaken mbok bilih ingkang kula matur wonten kelatak latu utawi kelatak lepat kula kula nyuwun panjenenganipun sepisan malih kula matur suwun tindak mas sugeng tindak mbak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala UPT Dinas Pendidikan Kecamatan Ampel Gading. Ingkang kula hormati Ketua Komite Sekolah SD Negeri Ampel Gading. Ingkang kula hormati Bapak Kepala SD Negeri Ampel Gading 1. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru SD Negeri Ampel Gading 1. Bapak saha Ibu para tamu undangan ingkang kula hormati mas-mas lan mbak-mbak kelas 6 ingkang sampun semi lulus ingkang kula tresneni, mangga panjenengan sedaya kula dihera
ngadakaken ngaturaken syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa ingkang tansah paring nugraha dumateng kita sangga kita pinaringan sehat wal afiat lan saged papagihan wonten ing krik. Bapak ibu tamu undangan ingkang kula hormati, saha mas-mas lan mbak-mbak ingkang kula tresneni, minangka wakilipun adik-adik kelas kula ngucapaken syukur lan nderek bing amargi mas-mas lan mbak-mbak sampun seged lulus sedaya kanthi biji ingkang sae mugi-mugi mas-mas lan mbak-mbak sedaya saged pikantuk sekolahan ingkang sae lan cocong kalian ingkang dipunakaken jangken kula sakancak namun saged mutapakaken lan ngaturaken sugeng tindak mugi-mugi mas lan mbak-mbak saged semi ngayuk cita-cita panjenengan sedaya kanthi sae peling kula kersa mas lan mbak-mbak sinau langkung mempeng awargi wonten ing SMP tamtu pelajaran ipun terus langkung angel mas-mas lan mbak-mbak ingkang sesatu kula tresneni kula sekanca nyuwun pangapunten ingkang katak buah menawi sedang unipun kita sahur wonten ing sekolahan menika kata lepet kula. Bapak ibu para tamu undangan ingkang kula hormati, saya mas-mas lan mbak-mbak ingkang kula tresneni, makaten ingkang saged kula aturaken mbok pilih anggen kula matur wonten kladung metu utawi kata lepet dilepak lepat kula nyuwun pangapunten sepisan malih kula ngaturaken sugeng tindak mas sugeng tindak mbak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.